Ngono salah ngene salah rewel ngene salah ngono salah rewel ngono kuwi dilingke karo kanca-kanca iki nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi Caksi Lover kuwi ana sing saka Pati malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih ngerti sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresna karo budaya direwangi Kopati rene. Biyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae. Lah bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya renek daginge, Pak. Kasih tok, Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae ke terminal. Lan sanes-sanesipun Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi. Ya niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tepe. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki ya. Ini Caksi apa Sanidi? Niki sak menika Caksi, Pak. Ning asline sing wingi asisten kula. Oh. Asisten. Oh Sanidi lek Caksi. Saking Pak niku nggih. Nggih lek Caksi ki Cahyo Kuntadi Kesi, lek Sanidi kan sahabat Niken Salindri. Tuh. Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya. Ayo. Iki lho. Melok ae. Setuju ra kowe? Mboten. Oh, asem. Iki ana sing ngersake, malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Ngono tak ambung lho malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Dereng, Pak, dereng saged. Mboten siap. Oh, mboten siap. Pak Margono dawuh mboten siap. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintene mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Di bawani mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Weekend.